Nika wau panyuwurane Pak sinten Pak Suko? Pak sinten? Pak sinten? Oh niki. Hah? Mbah Mangun. Oh iya. Yeah. Nggih, Mbah. Mbah Mangun ki remenane. Lanang lek bengos. Rondo kempling ae. Ya, rondo kempling sing suara lanang ya kowe wedok ya kowe. Ya. Tatas ca.
matur suwun. Dek Limbo. Nggih. Niki rada megap-megap. Ya ora apa-apa. Kowe cah wedok kok suaramu kaya ngono to, Nduk? Lah kowe ya ngono nok Mbok Limbo. Wah, nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Mangun. Nggih.